pe masak iwak pe. Iki jenenge iwak pe lek nggonku rada pesing. Terus tak masak karo terong. Iki bumbune enek bawang, lombok, uyah, kunir. Lomboke cilik gedhi. Wis lembut lor, gek iki tak kei apa iki jenenge kluwak. Wis lor, saiki cemplung nih. Rupane uwirang lor. Mergane ya lor ya. Iwak pengen iki cocoke karo roti masak ini lor. Karo kluwak jan cocok banget. Iki engko didane sego tiwul yo yo. Iki mesti tak umbah lho. Terus iki terongnya dicemplung nih. Kesuwen. Aja lali laose karo lombok siji iki persyaratan. Terus iki tomat. Iki wajib lor brambang mentah. Iki wis sat lor, wis aromane menggoda. Saiki terus disanteni kanil. Rupane lor, iki aran-arane jenenge rawon ikan laut. Kalau umuk, gek tintas gek terus maem karo sego tiwul. Monggo lor maem lor, segoku sego tiwul. Kayak ini iki lho, tiwule ayu bet. Gek iki jenenge iki masakanku rawon ikan pari. Wah, kayak ini lho, gek tak masak karo terong. Yuh. Kayak duduh nih lor. Sur. Iki lomboke lur persyaratan. Gek lalapane karo pare. Muga-muga cocok lur. Monggo lur, telap-telap amplok. Kayak gini lur. Bismillah. Ini Pak Epe, Pak Parim. Iki pare nih. Terong ini lho.